Mbak Kenti sampun atur panglipur konjuk agem keluarga besar pun Bapak Tasiran kalian Ibu Lilis Wastiti panuki menika mboten supaya ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenipun Bapak Haji Saman Halim Nur Rahman minangka Ketua DPRD Kabupaten Kebumen sugeng kula konjuk Bapak ugi ngaturaken sugeng lenggah. Kalajengaken menika kalares wonten bintang tamunipun menika setunggal napa kali Dek Dila. Ada temennya apa enggak niki? Oh nggih, katanya ada sinden juga nanti bintang tamu naik mawon monggo Mbak. Ampun pekewu menika kantun minggah wonten panggungan. Monggo Mbak cantik, oh nggih, kali nenggo menika ingkang setunggal. Pramila Dek Dila monggo katuran jumeneng kangge nyugoto sedaya para rawuh. Monggo kanca. Malam Mbak Cu. Jan semakin hari semakin cantik Dek Dila menika nggih. Alhamdulillah. Nggih, Jan Dek Dila asli dari mana ini? Geblok Mbak. Oh geblok seniki waduh Jan. Pantesan sih menika dalemipun sebelah pundi Dek Dila? Putrane sinten? Putrane Pak Saijo. Oh, pantesan Mbak Saijo anggar video call gue nap. Wah, enten Mbak Dila jebule putrane, Jan. Seneng kula lho Mbak Dila nggih, Jan. Alhamdulillah. Jebule putrane Mbak Saijo cantik ora banget, Jan. Sapa sing ora kesengsem nggih? Berarti nek putrane Mbak Saijo Tesi tunggale Pak Dalang nggih. Oh, Pak Dalang Eko. Wajan. Jebule duwe dulur sing tesi prawan asli niki orisinal. Orisinil kok pangapunten nggih, Dan. Aduh, wis dadi kemutan nggih. Menika umurnya berapa, Dek Dila? 14 Mbak. 14. Oh, sama kayak Mbak Wiwin nih. Wah, pancen Mbak Wiwin umurnya masih belasan ini. Baru 13 seperapat ragilane Sekar Bima gini ki Mbak Wiwin nggih.
Dedila masih sekolah nggih? Masih Nggih, kelas pinten Dedila? kelas 2 SMP. 2 SMP. Wah, Jan. Wis loro SMP wis pinter golek duit. Nah, dasare putrane Pak Kaji sae. Alhamdulillah Mbak tambahan iki. Berarti yuswane sami kali Mas Anggit nggih. Mas Anggit dilalah mboten tindake nek malam Minggu menika Dedila nggih. Mas Anggit niku nggih Dalang nggih putrane Pak Dalang nggih. Ben ngertos nggih. Sampun ngertos kula. Oh, sampun ngertos. Atau sudah berteman di sosial media? Belum. Oh, belum ya. Pokoknya nek malam Minggu selong dilalah Sekar Bima tindak derek mawon nggih. Nggih. Makin derek dawuh dah saking Pak Dalang nggih. Niki monggo Dedila kinten-kinten badhe ngaturi lagunipun menapa kangge sedaya para rawuh menika. Podang kuning. Podang kuning nggih. Badhe bawan apa mboten? Bawa. Cocok nih. Yo Mas Hendy. Seneng Hendy. Nyaket mawon Dedila mriki. Nyaket Mas Hendy. Cedaan Mboten napa-napa niku bujang nggih. Sing penting aja dipangku, Hen. Nadyan wujud demong paksi alus manis tur mrak ati golek isi podang kuning ipo bunga ing atiku nyandeng bisa dadi tombo nyuwun tepuk tangan ingkang meriah menika kagem Dedila. Calone ngenjang arep akeh sing apel garing daleme Dedila. Mbah Saijo pundi niki Mbah Saijo? Pundi Dedila? Dipun aturi menika kagem Bapak nggih, Dek. Nggih. Lagunipun kanthi menika wonten Podang Kuning sarengan Dedila ingkang saking tlatah Gebluk. Sumangga. Buka celuk napa saking esuk awan ning omahe ora kelasan gawe murah goleki cinta sayang esuk
mugi-mugi tambah pinter nggih, Dek. Amin, amin. Nggih, banyakin lagu-lagu syukur pisan gelem belajar nginden. Nggih, mugi-mugi sukses nggih, Dek Dilan nggih. Semoga pinarak katuran pinarak lenggah. Kaleres menika tesi wonten bintang tamunipun menika, Dek. Nabila yen boten lepat asli saking pundi, Dek? Gebluk ugi menika monggo katuran jumeneng dipun sepot jumenenge Dek Nabila. Selamat malam Dek Nabila. Malam, Kak. Iya, terima kasih. Jen, sebelah pundi Dek Nabila? Sebelah mana rumahnya? Di situ. Polos banget iki Jen. Sebelah pasar, dari pasar. Cedak kuburan, Mbak. Aduh Jan, ke asli ke Jan iki Jan nggih. Dari kuburan itu sebelah mananya? Sebelah nggih. Wah, pokoknya putrane Bapak Hadi kalian Ibu Kanis nggih Den Nabila nggih. Nggih. Dulu kenapa suka sinden menika ada ceritanya apa enggak? Udah dari kecil suka nari, Mbak. Oh, suka nari. Tarinya apa biasanya? Biasanya ya tari kreasi, terus Kreasi. kayak Banyumasan udah pernah? udah. Apa gendingnya? Sekar gadung, eling-eling, kutril gambyong, Kudril Gambyong. terus kayak jogetan gitu, Mbak. Kreasi. Nah, biasanya ini mau nari atau mau nyanyi? Nari aja lah. Nari aja, oke. Gendingnya apa? Sekar gadung. Sekar gadung, tapi dari sini ya Dek. Nih, kendangannya dari sini. Nah, salamnya buat siapa ini Dek Nabila? Buat desa Gebluk, Mbak. Buat desa Gebluk luar biasa Jan. Menika putra daerah saking Gebluk. Nah, niki harus bangga desa Gebluk nggih, Dek. Biasanya apa niku nggih biasanya wonten lenggeran ten Gebluk nggih. Mugi-mugi ngencang dipun niku ten Pak Kades niki. Nah, semoga seniki nggih, Dek. Nggih, niki. Ya. Di atas saja nggak apa-apa. Thank you.
Mboten pilih mboten menika nyuwun tulung Ibu, menika nyuwun patosaken. Bantal nggih kangge Dek Nabila menika ben mboten sakit. Kalajengaken menika wonten Mbak Wiwin, Mbak Ayu, Mbak Rini, Mbak Irma katuran jumeneng sumangga. Tepuk tangan buat kanca-kanca Sekar Bima Luar biasa, Iya, ini spotnya terbaru ide. Niki sawetawis dari wonten pamundutan para adik-adik menika mangga badhe ngaturaken napa saking Sohibul Hajat ngersakaken lagunipun apa Ibu, Bapak Tasiran sama Ibu Lilis menika atau Dek Fahri napa Bapak Dewan monggo ngersakaken lagu napa Pak? Nggih, Batu Raden saking Bapak Hajat. Oh nggih, siap. Nah, calone nggih plesir nggih, Dek. Nggih. Nah, mangga niki lagune wonten Batu Raden katur kagem keluarga besar panjenenganipun Bapak Tasiran kalian Ibu Lilis Wastiti. Mugi-mugi dipun maringi berkah barokah nggih, Mbak. Amin. Ajatipun rezekine ingkang lancar. Panjang iso lan ugi dipun maringi larek ingkang soleh menika katur kagem Mas Fahri Nur Yudhistira nggih. Niki kantun kriya lho, Mbak. Alhamdulillah sampun mari lan ugi sunate menika pas malam tahun baru nggih. Sukses selalu kagem Mas Fahri. Semoga dipun tenggo menika nggih Bapak nggih Batu Raden. Nah, mbok pilih badhe goyang nggih monggo, Pak.
Genduteno santri lulusan pondok durung tau ketemu tak remeni sarungan kami songko assalamualaikum jawabnya waalaikumsalam tak Indonesia. Ya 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 ya. Matur nuwun monggo para adek-adek aturan pinaran lenggah. Kula kinten sampun cekap anggenipun atur panglipur sonten samnika sedaya kalepatan kula sakonco nyuwun agunging samudra baksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.